lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewa Ndaru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah Ulun. Nah, titah Ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki mung njaluk kayu Dewa Ndaru ron sambilata nyuwun ngambil. Sing jeneng nyuwun ngambil niku kula mung nyilih. Mengke nek rampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani ngrong jampuk anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahing titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah anggere njaluk apa-apa teng Kayangan Ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning Kayangan Ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka niji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu miturut